Nuwun. Mbah. Oh, apa, Mbah? Mas Supri, halo. Halo. Wah, apa iki? Anu ngombeni sapi. Oh, ngombeni sapi. Ndi Mas Supri? Pri. Salim. Salim. Apa ngene-ngene. Hehehe. 200. Seger. Oh. Ih. Jajan karo es. Dingko di makan. Tahan kiwa, tahan kiwa. Oh, salame ngene. Nggih. Oh. Masih tangan-tangan iki rasa kurang-kurang seperti. Oh, berarti pun sejak kecil niku nggih. Nggih, angel tak Manene salaman dekne ngeten. nggih. Tangan kiwa. Tahan kiwa tangan iki rasa main blas. Oh, wis ora apa-apa ya. Pokoknya gedene padha tapi malah aku sing urip dari dia. Yang penting sehat ya Mas Pri ya. Nggih, sehat. Wah, blendute ngene lho, mangane apa iki? Mangane biasa ada kula nggih. Wah, adikku gak ada sedino pakai tangi gua. Alhamdulillah pun sehat niki. Berat langsung nih kowe. Udah ngarit sore kok. Alhamdulillah. Tapi niku ambruk tenan kula. Aku tak pamit sik ngono ae ya. Terus niki. Tak nutuke patroli. Oh. Di warung. Pokoknya blusuan kampung-kampung. Nggih, Mas Pri, monggo. Salim, nggih. Oh iya, Salimnya tangan kiwa. Kandhane yo. Oh ya. Kandhane niki ra gelem. Nggih kok, Mbah. Nggih malah. Ngoten pian andum donga andum selamat. Nggih. Sehat pokoknya, Pak. Nggih. Wis dadi polisi sehat terus sampai umur panjang. Amin ya rabbal alamin. Itu ngamu nih, Jo. Karena Pak Egi sehat, panjang umure. Ya.